Walaupun dianggap terpandang, belum tentu dapat merasakan dengan sadar. Hanya terbatas terucap kasihan. Aku gawe perkara. Perkarane aku ngetokke labuhane Ponokawan jaman semono. Aku terus muni-muni. Petro ki momong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Ponokawan ki momong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petro. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petro diajar Kurawa, arep dikroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petro, kok meneng wae. Terus Prabu Baladewa klepat metu saka Pasewakan. Metu ki mulih apa rene? Ampuh.